Geger mapuyengan Handerpati saenggon-enggon pating drengok jeriting rakyat kang kebak ing sesambat kautaman mung dadi kembang pocapan Orde Baru sing turu saiki ginugah kaya macan baung sing kesurung murka kawula. Beda pilihan cacat-cacatan, beda panemu udur kuwur sumyur mawur dadi tawur. Ngumbar janji ora enek bukti, ngumbar swara kang tanpa guna. Gendera manjer gawa punjer prakara budi tandala nungsang puyang uripe rakyat kaya gabah kesapu Mbak Jalodri. Mbak Gagak
ugek sadulita hemel-hemel lae yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sing gedhe pangapurane kepeksa aku ora basa karo panjenengan amarga iki mapan ana omah utawa sudungku Prabu Kresna kok sajak kucem sing dadi guwayamu ana perkara apa Prabu Kresna oh Kakang Semar iya mung Kakang Semar kang bisa ndak sambati Kakang Semar kang minangka dadi pamonge wong tanah Jawa lan aku Prabu Kresna kang anyalirani Bathara Wisnu Dewa Wisnu dewaning katentreman pancene Kakang Semar kang minangka dadi pamonge wong Jawa lan Bathara Wisnu dewaning katentreman ndarbeni dharma utawa kewajiban kang kudu dilakoni Kyai rehne jagat saiki wis ora tentrem rakyat wis padha ora ayem ingsun mundhut katerangan kepriye murih prayogane kahanan ing sakmengko Kyai Semar Badranaya Semarega den prayitna semorere eka ambale tityani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semet gining tengahing latar milangana lintang Bima sakti yen panjenengan Prabu Kresna lagi mrehatinke kahanan ana ing jagat iki kawruhanana Prabu Kresna aning jagat sing gumelar iki wis kaperang dadi petang jaman ana jagat raya iki wis pinirang dadi patang jaman iya lah banjur patang jaman kuwi mau apa wae Kakang sepisan sinebut jaman emas utawa jaman kemasan angka loro jaman perak angka telu jaman tembaga lan sing pungkasan sinebut jaman wesi lah yen jaman emas utawa jaman kemasan kuwi perdine lan titikane kepiye Kyai Prabu Kresna titikane jaman emas kuwi kasusilan isih utuh
tata krama ya isih jangkep. Kabeh manungsa isih ngestokake sabdaning Gusti. Isih akeh ulama lan kiai sing sumanding marang kitab suci. Isih akeh kawula sing percaya karo negara, akeh rakyat sing isih percaya marang pejabat. Mula ora aneh ora mokal jaman emas mau manungsa ora nduweni rasa iri lan dengki marang sapa wae. Lan jagat iki adoh saka bencana alam kuwi jaman emas. Anane mung ayem, tentrem lan bagya mulya. Mangkono Kakang Semar. Ya. Lah yen jaman perak iki maknane kepriye Kyai? Jaman perak ya. Jaman perak kuwi uripe manungsa wis wiwit ketukulan dosa. Pincang adeking kautaman. Kuwi yen wis ngancik jaman perak Prabu Kresna. Banjur sing diarani jaman tembaga. Jaman tembaga kuwi tumindak utama lan tumindak angkara wis gebak padha kuwate. Padha digdayane. Janji ana piwulang suci digelar. Ing kono uga ana kawruh angkara murka sing jumedhul. Ketoke tumindak becik mundhak ning tumindak ala ya saya ndrebala. Ha iki. Kuwi mau watak lan titikane jaman tembaga Prabu Kresna. Iya. Sing pungkasan jaman wesi. Jaman wesi kuwi perdine kepiye Kyai? Jaman wesi iki tegese jaman bubrah. Jagat iki wis kebak dosa. Tata krama wis ora dienggo. Kasusilan mung mandhek ana pocapan. Wong becik malah dicutik-cutik, wong ala malah do disubya-subya. Ana langgar dienggo digar, ana masjid dianggit-anggit, ana papan ibadah dijejamah, ana gereja lan pura jare dienggo apa. Mula polahe manungsa ing jaman wesi iki kaya gabah den interi. Sing edan malah iso dandan-dandan, sing nyolong omahe magrong-magrong. Sing nyopet umure malah awet. Sing korupsi malah iso kesana kemari. Lah iki. Bebasan ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo, tuturi padha grogoti. Sing bagus ya ngono. Sing ngakune bagus isone mung kementhus ora entong ora irus, nyatane do ora pecus tur rakus. Mula patrape do kaya wedhus senengane ngambus-ambus. Sing ngakune ayu ya ngono. Sing ngakune ayu do ora mutu, bengi-bengi malah do metu. Lambene digincu genit karo kemayu ning ngisor lampu, pamrihe ben payu, ora payu nganti pambu tubruk asu. Lah iki. Asu Kakang, nggih, tubruk turut barang. Iki jenenge jaman wesi. Rasa gotong royong wis luntur. Sing digoleki mung kebutuhan golongane dhewe. Wis ora peduli kuwi halal apa haram. Ngerti kuwi barang haram, ngerti waton butuh mesti diuntal. Nanging Prabu Kresna, nanging Gusti iki maha adil. Jaman papat kuwi mau cakra manggilingan silih gumanti. Watone pejabat lan rakyat isih nggondeli piwulanging agama lan dasaring negara. Tak kira jagat iki bakal bisa balik tentrem lan adoh saka bilahi. Nanging saiki wis akeh
para sentananing negara sing wis lali karo kewajibane. Contone ora usah ado-ado. Contone ora usah ado-ado. Klebu momonganku. Momonganku Ndara Janaka ya Ndara Arjuna. Ndara Janaka sak rampunge rabi karo Dewi Dresanala. Saiki malah kerasan lan katrem ing rasa asmara ana ing kahyangan swarga dahana. Sajake Raden Janaka wis lali karo kewajiban kasatriyane. Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sung kawing tias mulat solaing arinira Kakang Semar banjur aku kudu kepriye Kakang Prabu Kresna, aku nampa wangsit. Mbok menawa ora suwe maneh jagat iki bakale padhang. Nanging kudu ngenteni tumuruning wiji kang sejati. Tumuruning wiji sejati, Kyai. Iya. Tegese wiji sejati kuwi donya iki butuh nom-noman sing bisa nentremke kahanan. Nom-noman sing ora wedi kalah ning atine lembah manah. Butuh nom-noman sing ora neka-neka ning bisa ngrampungi perkara. Nom-noman sing ora kakean janji ning kebak marang prestasi. Mula ayo padha sewang-sewangan laku. Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna tak aturi kondur ana negaramu Praja Dwarawati. Sampeyan openi rakyat sampeyan. Sampeyan reksa kawula handika. Asung banyu wong kang kasatan menehi teken wong kang kalunyon. Lah banjur Kyai Semar arep menyang ngendi? Aku bakal ngangklang jagat. Mapak tibane wiji sejati. Mapak wijine satriya tanah Jawa. Kang besuke bisa nggawa katentremaning para kawula Prabu Kresna.
janing sun turutana brangta ora ana wong wadon kang kuwawa jiret rasaku kejaba mung sliramu wong ayu. Dresanala tambanana brangtaning pun Kakang Dewa Srani Cahayu. Apa kurangane pun Kakang wong manis? Dresanala mara gage nolea mrene ora ketang mung sedhela Cahayu. mara madhep popon kakang jogawe rikala atiku peteng dedet lelimengan amonge semu sing bisa madangi atiku cahyaning rembulan surem sorote yen mungsuh kelawan ayuning rupamu. Dresanala kowe rabi karo Dewa Srani ora bakal tiba aning parang curi nanging malah tumiba aning kasur babut. Kowe bakal tak mulyake wong ayu. Taratandha kang nandang tresna pun ingsun kanthi sarasmi Dresanala kowe ning endi wong ayu? Kowe arep menyang endi cah manis? Kowe aja lunga. Kowe aja lunga cah ayu. Dresanala. Oh! Dresanala. Oh, Kanjeng Ibu. Sranane wong ya luhung betah lopo kurang kuling elinga salat jatmika yen wacana kudu manis murih sengseming sasama samaning manungsa sami Tobat, anakku
bocah bagus Dewasrani. Telung dina iki kowe kok katon gembol perkara kang ora enteng ki janjane sing mbok pikir ki apa to, Ngger? Saka lekring wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba. Ana babakan rasa kang kineker. Ana apa bocah bagus Dewasrani? Mara diage sambato menyang ibumu aku Batari Durga panguwasa Dandang Mangure ihi. Nun inggih Kanjeng Ibu. Pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Batari Durga. Mbok bilih sakmenika wonten ingkang kula penggalih, wonten ingkang kula pikir Kanjeng Ibu. Lah ya matura, omanga Dewasrani. Apa sing kok pikirke ki apa? Mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari, yen ana pepeteng pun ibu bisa melu-melu madhangake Dewasrani. Yo, kowe iki wayahe mangan ora mangan. Wayahe turu ya ora turu ya nganti awakmu ya mundhak kuru. Ya ampun jane sing kok pikir kuwi apa to Dewasrani matura karo ibumu aku. Nun inggih Kanjeng Ibu nun inggih. Wekdal sak mangke kula mboten menggalih babakan napa-napa jernyatanipun. Jernyatanipun bondo donya kula sampun matumpuk-tumpuk. Bondone Dewasrani sampun turah-turah. Derajat kang sarta pangkat inggih sampun boten nguciwani. Ning emanipun Kanjeng Ibu, emane. Dereng jangkep gesang kula, dereng komplit uripe Dewasrani, bilih kula dereng gadah wanita sisian ingkang saged ndampingi gesangipun pun Dewasrani Kanjeng Ibu. Tobat. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Arep rabi wae kok dadak bingung ki ngopo to Dewasrani? Dewasrani, kowe kuwi wis ora kurang samubarangmu. Dasare kowe kuwi ratu sugih, ratu kondang bondo ya pirang-pirang. Wong wedok-wedok roh kowe iki ngintili tak omongi. Mara diage, omongo, matura, cah wedok ngendi, jenenge sapa, omahe ngendi. Cah wedok kowe njaluk cah wedok model piye? Tak lamarne. Pun ibu sago nglamarne Dewasrani. Kowe njaluk sing piye? Sing ramping, sing awake cilik, sing semot, apa sing bokonge gedhe sisih? Pilihan mesti kelakon Dewasrani. Ayo matur Dewasrani. Ibu. Bares kures bloko soto blak kotang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sajroning ati menika sanes wanita lumrah. Banci ngono piye? Lho mboten. Mboten. Maknane sanes wanita lumrah menika wujudipun widodari. Dewasrani. Apa kowe lali? Bapakmu kuwi panguwasa ana ing Kahyangan Suralaya. Bapakmu kuwi pukulan Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Aja slendra sing dadi rasamu. Nudinga kowe. Nudinga Dewasrani. Tartamtu keturutan apa kang mbok kepengenake? Lho nggih Kanjeng Ibu. Mboten sanes ingkang saged nyenggol intining jantung kula. Nuwun inggih menika widodari ing swarga dahana. Atmajanipun Bathara Brahma nenggih ingkang asesilih Dewi Dresanala Kanjeng Ibu. Piye Dresanala? Balenana Dewasrani. Balenana.
kagiat risang kapirangu rinanggul kinempet kampet dosa ngarat naning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngena sing hias ya si tukang kudu garing aja ngamur kowe Dewasrani kowe aja ngamur widodari kahyangan ki pirang-pirang widodari kahyangan iki akeh kenang apa kowe kok milih Dresanala kamangka kowe ngerti dhewe yen Dresanala kuwi wis duwe bojo paham apa ora kowe Dewasrani iya kula sampun mangertos bilih si Dresanala menika sampun duwe bojo sampun gadah garwa nuwun inggih punika satriya panengah Pandhawa nuwun inggih pun Janaka utawi Arjuna gene kowe ya mudeng gene kowe ya paham gene kowe ya ngerti kenang apa kowe kok milih sing wis duwe bojo kuwi jenenge ngrusak pagerayu nyures-tures ijo kowe paham apa ora ngrusak omah-omahe wong kuwi dosa-dosane wong urip nyuwun sewu monggo menawi paduka Kanjeng Ibu anduweni gagasan utawi panemu ngrusak pagerayu utawi ngrusui bojone wong liya niku dosa niku monggo nanging menurutipun pun Dewasrani mriku tiba kosok balen piye Dewasrani sak gagah-gagahe wong lanang kuwi yen wis iso ngrebut bojone wong liya lha niku saya gagah mle nek iso ngrebut bojone kancane dhewe lha niku menika langkung jos maju ketok dadane mundur ketok gegere niku ya ampun kowe iki nyawango githokmu bojone Dresanala ki sapa panengah Pandhawa si Janaka ambak kowe iki ratu ambak kowe iki duwe jabatan ning kowe iki ratu cilik beda karo Janaka nadyan Janaka kuwi mung satriya ning satriya kondang kaunang-unang kaloka saindenging jagat raya duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada kowe iki karo Janaka pedhot karo sekabehane ngerti ora ngerti pedhot ora tak tungtung ala pedhot aja nekat tak omongi aja nekat mumpung durung lara ati tak omongi aja nekat Kanjeng Ibu piye mboten sampun bunder tekad kula sampun golong batin kawula anggen kula tresnani kalian putri Swargadahana nuwun inggih pun Dresanala kepara menawi kula mboten kelakon sesandingan kalian Dresanala luwih becik kula entengaken pati kula aja ngawur aja edan wis Dewasrani ya Dewasrani ya ana tetembungan anak polah wong tuwa melu kepradah yen ngono pun ibu sing bakal mbudidaya pun ibu sing bakal ngreka daya pun ibu bakal sowan aning bapakmu pukulun Bathara Guru panguwasa tunggal kang mapan ana ing kahyangan Suralaya pun ibu bakal sambat pun ibu bakal mutah supaya kowe bisa jejodohan kelawan Dresanala Dewasrani. Nuwun inggih ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan bapakmu Bathara Guru. Banjur kowe enten ana luwih dhisik ana ing Tunggul Malaya.
Kalamun mengko si Dresanala wis kelakon pegat karo si Janaka, Dresanala gawanen mulih ana negaramu Tunggul Malaya ya Dewasrani ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Bocah Tumenggung. Kula wonten dawuh Tandya Bathari. Kirapke saking Madyabala. Mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon, kowe sak wadyabalamu sing merantasi gawe. Nuwun dhateng sendika Sang Tandya Bathari. Kereken gendera Barbang budal dina iki aja nganti nguciwani bocah Tumenggung. Ayo roman bebareng kumandang batas tuntas anayai karyo budaya dan prawadya nama tidak menyapa. Ayo roman bebareng kumandang batas tuntas anayai karyo budaya dan prawadya nama tidak menyapa. Ayo roman bebareng kumandang batas tuntas anayai karyo budaya dan prawadya nama tidak menyapa. Oh, kalah. Oh, dadalah.
pasaran ning gerobokan. Wah, liyane tokno aja meneng ae. Halo. Ayo. Ngene kok. Gayenge kaya ngene kok. Kayak Masol iki nek ngono sabetan dhewe. Do perang dhewe malan. Wah, ayo. Woi. Ha. Hei. Ha. Hei. Oh, Kayak ngene 50 ya murah lho jane. Kanca setan-setan do budal ya. Prajurite Betari Durga setan-setan. Berangkat yuk berangkat. Berangkat yuk. Aku mbiyen matiku
Moriku ora ditaleni karo Mudin. Cong. Asik ya. Aku njaluk buahe. Semangka. Semangka. Jeruk anggur. Hormat gerak. Saknyatane Gunjan sarat kinangun Mungkir menawuri Rinep panguni Rinep pangiranan Prerasa kami asin Angklen mangkya
darajating praja kawuryan wasunyaruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silas tuti no sarjana kelu kalunglun kala tidha tidem tandaning dumadi Om awik nam hastu nama sidi sekaring bawana langgeng. Kakang Narada. Pragenjong Pak Pong warudayang tinegara wong. Welut wisa banteng wareng kula wonten punapi Adi Guru. Monggo. Sakmangke kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah. Awit wekdal menika kula Bathara Guru mboten saged pratitis anggenipun badhe wawan pangandikan kalian jengandika Kakang Narada. Labet dinten sakmangke kahyangan Suralaya kedayawan pun Betari Durga nuwun inggih Bathari Pramana Kakang. Oh inggih Adi Guru inggih. Sasana saha wekdal kula aturaken dumateng Adi Guru anggenipun badhe manembrama dumateng Kang Garwa Batari Durga saking Dandang Mangure. Nuwun inggih Kakang matur nuwun. Durga, padha becik sak tekamu ngabiyantara marang jeneng ulun Pramani. Tobat. Nuwun inggih Bu Kulun. Nering sambikala prapta kula sowan marang jengandika Bu Kulun. Anggen kula bidhal saking Dandang Mangure mboten wonten alangan sawiji menapa sembah saha pangabekti kula katur Bu Kulun. Iya. Banget panarimaku ora liwat pangestuku mara gage tampanana Durga. Nuwun inggih Bu Kulun, sampun kula tampi dados jejimating gesang kula. Tekamu karo sapa? Dalem. Tekamu karo sapa? Ijen tanpa kanca Bu Kulun. Tanpa konto lan kanthi. Kula teng pundi-pundi sakniki mboten wonten sing dampingi Bu Kulun. Bot-bote kula menika setya bekti kalian panjenengan ngakoni napa mboten yen kula menika bejepean. Iya.
Sliramu kuwi garwa ulun, sliramu kuwi bojoku Durga. Alah dalah rak ya ngono. Biyen ketok apa saiki ketok apa gelau? Ya. Ora beda karo katresnanku marang kowe Durga biyen nganti saiki ora ana bedane. Lah rak apa to ya? Ladyan Paduka menika bojone kathah, bojone akeh, nanging Paduka sampun ngakoni, padha-padha bojone Bathara Guru, lak ya kula to sing paling penak anggenipun ngladeni. Iza apa ora? Iya. Nang kali kula saged nyokot-nyokot. Oh iya. Iya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi dene kowe Bathari Durga sowan mangarsa marang panjenengan ingsun. Ketitik saka lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba. Ana babakan kang bakal kok andharake Maradyage matura Durga, matura kelawan panjenengan ingsun. Permara reh manguswamya ngambrang kadidarunaning kaswasering marga hamalatgung risang ganda wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrang sang waya surya mangrang sang waya umyus hamara waya hantuk sepisan kula mriki ngaturaken alam menika tembung lawasaneng menika kangen sampun sawetawis dangu anggen Paduka mboten tilik ndandang mangure napa Paduka mboten kangen napa Paduka mboten kapang napa Paduka mboten rindu kalian kula ta Pukulun. Iya Durga iya. Nadyan Pukulun kangen marang jeneng sira nanging durung bisa Pukulun sowan marang dandang mangure awit isih akeh kewajiban kang kudu tak rampungake Durga. Tobat dikangeni kok ya ndak krasa ta ya. Mbiyen ki ya sedina ora petukno bingung. Apane seminggu ya memeti. Kemecer kae. Ewadene salajengipun Pukulun. Ewadene salajengipun kula tinangisan kang putra pun Dewasrani ingkang mutah kula. Dene kula mboten kuwawa kalian pamutahipun mila Dewasrani ki duweni bapak sing dadi tetungguling para dewa. Inggih namung Paduka Pukulun Bathara Guru ingkang saged nuruti menapa ingkang dados pamingtanipun pun Dewasrani Pukulun. Musik to, musik. Dewasrani kuwi duwe karep apa Durga? Dewasrani anggadhahi gegayuhan kepengin palakrama Pukulun. Lho. Yen mung arep rabi rak ya akeh to wong wadon kang gandrung karo Dewasrani. Tur Dewasrani iki lak ya bocahe bagus cakrak tur ya duweni kawibawan dadi ratu ana negara Tunggul Malaya. Inggih Pukulun inggih. Namung jengandika ngertos napa mboten? Sinten ingkang dipun karepaken Dewasrani wanita sing dipun tresnani kaliyan Dewasrani jenengan ngertos mboten? Lho, lah banjur Dewasrani kuwi seneng karo bocah ngendi? Bocah sapa? Omahe ngendi? Mugi kawuningan Pukulun. Anak Paduka pun Dewasrani kepengin apalakrama kalian putri saking swarga dahana. Putrinipun Bathara Brahmana nggih pun Dresanala Pukulun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lirikin canging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu bukir moyak mayik ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Durga wonten dawuh Durga wonten dawuh
Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu? Sampun, pungulun sampun. Kula sampun ngertos, kula sampun paham yen Dresanala anak Bathara Brama menika sampun diwengku kakung, sampun dadi bojone wong. Inggih menika bojone Janaka Panengah Pandhawa satriya ing Madukara. Nanging si Dewasrani tetep beguguk kutha waton. Dikandhani ora kenek ya sapa sing diturun yen ora bapake. Yen duweni kekarepan yen duwe gegayuhan kok mesti saged saknyet. Iya. Nanging kowe sing dadi ibune si Dewasrani kudu bisa benerake mbok menawa Dewasrani kuwi salah, Dewasrani kuwi luput mergo nyenengi bojone liyan. Sampun pukulun sampun. Dremimil paribasan entek amek kurang golek yen kula ngandhanisipun Dewasrani. Nanging panggah mawon yen ora Dresanala ora. Kados pundi lan niku? Durga punten dawuh. Isih akeh wong wedok utawa widodari kayangan sing sulistya ing warna kepara ayune ngungkuli si Dresanala. Aja nganti iki mengko si Dewasrani. Kulun. Kula menika sampun ngandhani Dewasrani. Nyatanipun apa? Purwa dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane. Kula sampun ngandhani nyatanipun Dewasrani tetep ngengkel, Dewasrani tetep merengkel, Dewasrani tetep ngeyel. Kamangka Dewasrani sampun sumpah upami mboten saged dedaupan kalian si Dresanala luwih becik dientengke patine. Kados pundi ngaten niku? Kula ingkang dados ibunipun menapa mboten bingung. Gandeng kula bingung, kula sambat kalian panjenengan. Mbah piye carane, mbah piye reka dayane? Panguwasa tunggal kayangan menika wonten asta panjenengan. Abang ijone lelakon Paduka ingkang nyekel. Kari Paduka utusan Bathara Brama kengken misahaken katresnane Janaka lan Dresanala. Beres ngono wae kok repot. Iya. Ananging ora gampang kaya apa kang kok kandhakake. Iki mengko bisa-bisa glandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Mboten usah mikir sing macem-macem, mboten usah sing mikir sing rena-rena. Ingkang bakul Dewasrani saged rabi kalian Dresanala. Titik. Kantun Paduka kersa menapa mboten? Nyuwun pangapura. Aja dadi atimu aku ora bisa minangkani apa sing dadi penjaluke si Dewasrani. Mergo iki mengko bakal mahanani kahyangan geger. Inggih pukulun inggih. Namung semanten katresnan Paduka kalian anak Paduka pun Dewasrani. Paduka mboten nyawang. Dewasrani niku anak jenengan. Wonten paribasan anak polah bapa kepradah. Ning Paduka mboten babar blas mboten saged netepi tembung menika. Dewasrani wiwit cilik ora duweni panjalukan neka-neka kalian panjenengan. Duwe kekarepan siji wae kok ora disembadani yo. Wong lanang model apa ngono kuwi? Menawi Paduka mboten saged nyembadani ora iso nuruti sing pamintane Dewasrani, isen kula duwe anak Dewasrani kula patan dhewe kula. Aja Durga, aja. Durga. Angudhari tyasrari wutrubati rawat wawati wedi lamun kauningan aja Durga aja nyatane Dewasrani kuwi anakku aja mbok pateni ndak usah senggol-senggol ndak usah pegang-pegang mayah aku mayah. Nyatane Paduka mboten saged nuruti luwih becik kula patenane Dewasrani. Isin kula siin. Mboten namung mangkaten bibar mateni Dewasrani kula nyuwun layang pegat. Yo Joko kene diakeh kok. Anggepe apa? Aja Durga. Kowe iki elinga umur, kowe iki wis tuwa.
Kowe iki wis tuwa elinga umur aja rabi karo Jaka kene. Mengko yen kowe rabi karo Jaka kene let sewulan Jakane mati. Lho lah kok saged mergo kenek susu kadaluwarsa Durga. Masane apa? Kene iki cek yo cek rapet. Purun boten pukulan. Iya Durga iya. Iya, tak sembadani pamintamu. Matur nuwun, mungkulun paduka sembadani saestu. Iya. Paduka badhe megatne Janaka kalih Dresanala. Iya. Paduka badhe ngrabekne anak jenengan Dewasrani kalih Dresanala. Iya, Durga. Aduh, malih sayang aku. Sing ngene iki lho. Sing marai rusak negara ya ngene iki lho. Abot rasane ya mung ngeboti kowe Durga lan anakku Dewasrani. Kanthi cara misahke katresnane Janaka lan Dresanala, mengko bakal gampang anggone ndhauke si Dewasrani kelawan si Dresanala. Eling Adi Guru, eling. Pragenjang Pak Pong paru doyong tinegor wong. Ada soto jenenge rombong, untuntek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, bojo ayu moblong-moblong tak tinggal jagung lah kok dikeloni wong. Wah iki. Wis. Adi Guru. Wonten dawuh Kakang. Pripun jenengan kok ngaten niku pripun? Wah, menawi paduka badhe misahke katresnane Janaka lan si Dresanala, teges wonten paribasan idu didilat malih. Si Janaka lan si Dresanala rabi menika awit saking perintah paduka. Monggo kula sampun krungu kabar yen to sakniki Dresanala sampun ngandhut utawi mbobot jabang bayi. Wohing katresnan antarane si Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika badhe panjenengan pisahaken katresnane Janaka lan Dresanala niku pripun Adi Guru? Paduka menika pripun? Kakang Narada, sedaya aturan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuan nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging badal dawuh ulun. Lho iya, ning aja ngono ta. Mula ngertos panguwasa tunggal wonten asta paduka Adi Guru. Ning eling. Paduka ndapuk para pejabat dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Napa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu kewajiban paduka, kula nggih kadawan ngemutaken bilih paduka kesupen kinen ngleresaken menawi paduka menika tumindak lepat. Kakang Narada, Dewasrani menika putra ulun. Napa kula kleru menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten kleru. Nglabuhi nyang anak kok kleru piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa ya kudu dielingke to. Ora kok mung diuja mawon mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean.
Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sebab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah emut Adi Guru dados ratune para dewa tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun pikir. Lekas paduka menika kleru awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung merga nuruti karepe anak lan bojo. Bathara Guru ratune dewa paring dawuh boten kenging wola-wali. Yen iya ya iya, yen ora ya ora, yen abang ya abang, yen ijo ya ijo. Menawi Kakang Narada boten sarujuk, boten condong kang sarta rumajang kalian pikajeng ulun Kakang Narada saged ninggalaken kahyangan. Weh lah dalah. Ha iki ya, Adi Guru, hukum wonten donya niku wonten papat. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, papat hukum karma. Siji hukum adat, ana desa nganake syukuran syaratnya kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena diseranani, kena disiasati, tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo danyange ya ora kenyih. Loro hukum kodrat. Srengenge niku panas, awan niku panas, ning kena disiasati gawe payung, gawe capil, gawe topi. Kaping telu, angka telu hukum negara. Niki nggih kena disiasati, watone duwe duit akeh, duwe jabatan hukum niki kena dienggak-enggoke. Nanging sing pungkasan sinebut hukum karma utawi hukum dharma. Niku hukume tumindak, sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur, sapa nyilih bakal balikake, sing gawe bakal nganggo. Ing atase aku mung rekoso mikir, beteke mung mikirake, lah kok ngetokke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Kula mboten gumun, Narada ora gumun. Pedah apa aku ning kene? Kayangan Suralaya hawane panas, nunggak waru, Narada ora melu-melu. Minggato anggepe apa? Kayangan Suralaya tanpa Narada dik jalan. Pun mboten usah dipun pikir pukulun. Ora usah dipikir, Narada ngelek-ngeleki ning kahyangan. Dewa liyane ganteng-ganteng, dewa liyane cakrak-cakrak, dewa liyane bagus-bagus. Narada ning kayangan nyejeni, beda dhewe, elek dhewe. Dewa kaya ceret ngono kok. Piye? Kowe ngelokne aku kaya ceret. Mbok kira aku wis ngalih ngono piye? Wong aku jek tekan kono mbolokne kaya ceret. Mbok kira kupingku ora krungu ngono piye? Bola bali kayangan angger ketekan durga hawane panas, Kowe iki jane dewa. Ning dewane begenggek kowe. Ya Allah! Ya ampun paduka kok mboten lesu, paduka kok mboten bela kula dilokne begenggek, ya ampun pukulan. Lah nyatane kowe iki dilokne begenggek, kowe begenggek tenan apa ora? Nggih. Nek iya ya wis ora usah nangis. Ya ampun. Indra. Bathara Indra. Indra. Aja turu iki sewengi Indra, aja turu. Iki rampunge ora jam 11 ki ngantek esuk. Ki nganti esuk aja turu dhisik Indra. Matamu.
Kados pundi? Monggo kula dherekaken nyang ndi. Wah, mboten to. Ngapunten. Wonten dawuh napa Rama Pukulun? Parembukan kahyangan wis rampung para gage metuwa timbalana Bathara Brahma kon munggah ana tinggil kahyangan Suralaya. Lho niki ngestuaken dawuh amit madal pasilan Pukulun. Dewa-dewa subata marang sureng prang. Utane harum-harum. Ngendano ing awiyat Narada ngepalani. Narada ngepalani. Jawawan sabda Regang sumewa gegering pasewatan Anjerah kang puspita harum kasiliring samirana mbrek Sekar kadung ngas gandhanyo maweh raras renaning driya saklangkung wanter timbalan paduka kula pun Bathara Brahma arsa nyadong rumentah sabda jengandika Pukulun Bathara Guru Brahma aku arep takon marang jeneng kita Bathara Brahma nyuwun pirsa babagan punapa Rama Pukulun Pangwasa tunggal kahyangan kuwi sapa Pangwasa tunggal
ingkang boten wonten tunggalipun nenggih namung jengandika pukulun Bathara Guru. Banjur sing menang nemtokke abang ijone lelakon kuwi sapa, Brama? Nuwun inggih namung paduka pukulun Bathara Guru. Nek aku kandha ngalor, dewa sanesipun nggih ngaler. Nek aku kandha ngidul, dewa lintunipun nggih badhe ngidul. Ya, yen pancen kaya mangkono, aku bakal perintah Maradyage, Baliya ana kahyangan kita swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane anakmu Dresanala kelawan Janaka Brahma. Oh, ulun. Oh, jagat Dewa Bathara. Kados sinamber gelap raos kawula pukulun. Kenging menapa paduka pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka lawan Dresanala. Kamangka sak mangke Dresanala menika sampun bobot bayi pukulun. Oh, nyuwun ngapunten. Abot anggen kula nglampahi kewajiban punika pukulun. Brama, ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa sing dadi dawuh ulun. Kenang apa kok sak mengko kita mbantah dawuh ulun. Eling Brama, eling. Lati pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah panguwasa tunggal kayangan Suralaya. Yen sira mbantah perintah ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa pidana saka Bathara Guru? Nanging pripun nasibipun jabang bayi wonten sajroning kandhutanipun Dresanala pukulun. Bayi ingkang boten weruh kintang kimpuling lampahan, bayi sing ora weruh dosa, menawi benjang dewasanipun nangletaken wong tuwane dos pundi nasibipun pukulun. Aja kuwatir. Yen Janaka wis ngalih saka kahyangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun rabekke karo putra ulun ya kuwi Dewa Srani. Nanging pukulun ora usah nganggo nanging. Wonten paribasan, ora usah nganggo paribasan. Budhalo dina iki Brama, kowe budhal apa nampa paukuman, nampa pidana saka Bathara Guru. Pasti aku. Matur nuwun paduka sampun minangkani pamintanipun anak paduka. Nuwun inggih pun Dewa Srani. Iya. Banjur Durga, jeneng kita arep menyang endi? Kula badhe ngetutne Brama. Kula badhe ngawat-ngawati lakune Brama. Apa pancen tenan tega arep misahke anake karo si Janaka? Menawi boten, kula ingkang badhe ngukum pun Brama. Menawi Janaka kalian Dresanala sampun pisah, kula badhe balik wonten kayangan Suralaya mriki pukulun. Ya, Durga, duga-duga Ginawa, ati-ati aja nganti keri garwaku wong ayu pramoni. Gandanya sekar gadung. Semua
Sonolo Janaka Sinukarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada tiasilir wulan dadari Janaka Arjuna cah bagus aku arep takon karo kowe nang aja mbok tambahi aja mbok kurangi wonten apa ta Rama Pukulun kok semunipun wonten perkawis ingkang paduka badhe wis kowe menenga kowe iki cah wedok kowe menenga Janaka wonten dawuh Rama Pukulun kowe rabi karo anakku Dresanala apa pancen tresna lahir batin nang kabengka aja jinubu aja jantungipun pun Janaka mboten wonten tulisanipun wanita sanes kejawi namung Kang putra pun Dresanala banjur jeneng kita Janaka manggon ana kayanganku kayangan swarga daana aku ning kene iki mbok anggep dadi apamu paduka sampun kula anggep dados sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak aku wis mbok anggep kaya bapakmu dhewe lakar kados mekaten banjur kewajibane anak marang bapak kewajibane anak marang wong tuwa iki apa Janaka nuwun inggih menika mbangun miturut napa ingkang dados perintahipun wong tuwa. Yen kandha ngalor, Janaka badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, Arjuna nggih badhe ngidul. Yen kowe tak perintah mlebu ana segara geni, sampun malih kula diperintah mlebet wonten segara geni. Kula ke nyemplung segara kidul badhe kula lampahi. Bagus. Lati pakarti kudu nyawiji, kowe lanang tenan. Kowe satriya tenan Janaka. Yen pancen kowe satriya sumpahe satriya kuwi apa? Lati pakarti kedah nyawiji. Yen iya inggih iya, yen ora ya ora. Pangandikanipun satriya Pandhawa Kresna ingkang tumetes dlancang seta sayekti mboten kenging dipun busak. Bagus. Dina iki ora usah dadak kesuwen. Aku nampa dawuh, aku nampa perintah saka Pukulun Bathara Guru ya Pukulun Manikmaya. Dina iki uga kowe kudu ngalih saka kayangan swarga daana lan kowe kudu pegat karo anakku Dresanala Janaka. Oh. Pangeran. Pangeran. Duh, Dresanala. Dresanala. Pangeran.
Ora usah mbok tangisi. Ora usah mbok getuni lungane Janaka. Mula wit biyen mula aku ora seneng, aku ora cocok karo Arjuna. Yen to kowe rabi karo Janaka. Janaka kuwi wong lanang sing irunge lorek. Rama Paduka mboten mikir menawi kula sampun bobot jabang bayi. Aja kuwatir, Nduk Cahayu. Saklungane bojomu Janaka ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane. Nadyan kowe calone randha ning kowe iki randha teles. Ana wong lanang sing ora kurang gagah, ora kalah sugih bondo donya. Ya kuwi putrane Bathara Guru lan Bathari Durga jenenge Si Dewa Srani. Ya Si Dewa Srani sing bakal genteni Janaka kang bakal ngayomi sliramu Drasanala. Dewa Srani rabinen dhewe. Oh. Mantuku Cahayu Drasanala, tresna kuwi jalaran saka kulina ya, Nduk. Yen kowe kulina jagongan, kulina kumpul, kulina kelon karo anakku, kowe bakal seneng dhewe. Anakku ya ora kalah lho, Nduk, karo Janaka. Sugih-sugih Dewa Srani ketimbang Janaka, dasare ya dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya. Piye kowe gelem apa ora, Wuk? Nyuwun ngapunten. Sampun dados sumpah kula. Mboten badhe ngladeni tiyang jaler sanes saklintunipun Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken pejah kula batu-batu. Yen kowe nolak marang panglamare anakku Dewa Srani, tegese kowe ngremehke Bathari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora? Mboten badhe kula kersa. Gelem apa ora? Mboten, bosen urip kowe. Ayo, kowe gelem rabi karo anakku Dewa Srani apa ora? Boten ngantos pati kula tetep belani Pangeran Janaka. Remehke Durga kowe. Ucap den polo gantang den gepuki risang Drasanala kalian wujudipun rante sing gedene sak lengene sinden pojok dhewe. Ucap bengok ora kuat ngempet lara risang Drasanala panjeriting risang Drasanala mbarengi bayi ingkang 7 wulan wonten kandungan medal miyak langse Gumbala Giri. Miyak langse Gumbala Giri. Miyak tegese buka, langse tegese selambu, Gumbala tegese brengos, Giri tegese gunung.
bayi metu lewat dalan gunung sing enek bringose. Bayi medal Jaka Kumalakala bebarengan kalian dewa ingkang anawuraken kembang-kembang ngormati sang bayi anake Panengah Pandhawa Janaka. Dewa manding Dewa Srani gawanen Dresanala Dewa Srani. Lakon dadi bojoku tenan kowe. Bayi wis ngidoni. Iki bayi anake Dresanala karo si Janaka. Mencorong cahyane kaya bapake. Anake metu lanang. Yo, bayi kok wis tukul rambute. Yen kowe ora mati, besok gedemu mbebayani. Bakal tak pateni anake Janaka karo si Dresanala iki. Lengapatra